Ya aku ngaji ku ya tak tonton sing tak jak ngaji sapa. Aku lek ngaji ndongone kampus karo mahasiswa. Seje ambek ngaji ngadepi sampean-sampean ngene. Lha sampean tak jak ngaji nganggo bahasa ilmiah, ya buyar. Wong ae iki umur rendah. Gak trimo mulya. Karo wane gak ana wonge aku ya balik ngono lho maksude. Lah kate ngaji ambek sapa wong gak ana wonge. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo urip sedengan ae. Engko lak wenteng urip ayem. Saman besanan yo sedengan. Ana wong gak duwe besanan ambek wong sugih. Ngono ku yo gak dosa. Yo gak elek, gak apa-apa. Tapi lek diterus-terusno ngempet. Lho soalnya wong sugih ambek wong melarat iku bahasane seje. Wong sugih iku bahasane ya pabrik, perusahaan, mobil keluaran anyar, ATM ngono. Lah sing melarat iku bahasane ya gembili, ganyong, telo, gethuk ngono iku. Mulane ana wong sak besane lungguh jejer gak iso ngomong. Padha menenge, soalnya alame seje. Sijine alam taro, sijine alam nasroh. Meneng. Lho kula niku sering ngelingno nang arek-arek sing gorong rabi. Arek-arek lanang. Sama nek kate rabi-rabi yo ngelek arek wedok sing mbok senengi. Tapi yang ngonco dhisik rupamu iku nomor piro? Mun arek lanang rupane elek lha kepengin bojo sing ayu, yo gak salah. Tapi yang seakan sing ngeterno ngelamar. Balak-balik ditolak. Balak-balik ditolak, angger nglamar ditolak. Angger nglamar ditolak. Adik bapakne arek wedok rada pinter omong. Dek aku sakjane duwe mantu awakmu ya gak apa-apa, Dek. Tapi ya sepurane hitungane gak cocok, Dek. Padahal gak perkara hitungan gak cocok, ya rupamu lho medeni wong. Nah iki lak kon dadi mantuku lak keluargaku girap-girap kabeh. Wong cara kitab Adabud Dunya Waddin niku, wong lanang rupane elek nang rabi wong wedok ayu hukume makruh. Soale ganggu lingkungan. Ambek ngerusak pemandangan. Yuk get-geti wong, akeh wong kaget ngono lho, Bu. Loh, Nduk, kok wis tok kene, Nduk? Iya, Bek. Kok isu? Iya, Bek. Ambek sapa awakmu mrene? Ambek bojoku, Bek. Lah ndi bojomu? Lah niki napa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya nemu ngon-ngon ngene teko ndi ngono. Get-geti wong. Nomor 3, wis. Thalabun ni'mah fil ladzat wan ni'mah fis shihah. Lho iki penting iki. Kabeh wong kepengin uripe enak. Lah rumangsane enak iki nggone kemewahan. Kabeh pengen bahagia. Rumangsane bahagia iki nggone nduk kemewahan. Enak itu dianggap ada pada kemewahan. Salah. Enak itu ada pada awak sing sehat. Wis salah. Awake kapan sehat, kabeh dadi enak. Nggih napa mboten? Tapi akeh wong sing salah paham, rumangsane turu enak nduk spring bed, mangan enak nduk restoran, padahal mboten. Sing penting sehat. Apan sehat enak kabeh. Wis salah, gak usah turu nang spring bed, gak usah turu nang kasur. Apan awake sehat, nduk galengan sawah lho iso keturun. Nggih mboten? Nduk, bapakmu titiken nduk. Nang sawah yamene kok gorong mulih-mulih sih. Anake mlayu lah kok temen to. Bapakne iso melungker nang galengan sawah ambek ngerakut pacul. Mergo awake. Muga-muga sehat kabeh. Muga-muga sehat kabeh. Bu. Sehat iku penting. Soale wong iku senajan imane kuat lek gak sehat ibadah gak iso sempurna. Coba. Iman kuat tapi gak sehat. Salate gak iso ambek ngadeg. Gak kuat. Ramadan ya gak iso poso, gak kuat soalnya gak sehat. Duite akeh gak iso umroh, gak iso haji soalnya gak sehat. Ono pengajian cidek karo omahe gak berangkat, gak iso berangkat anjene gak sehat. Mulane sehat itu penting, Bapak. Sampeyan di bojo wayu nang loro-loron, gawe apa, Pak? Dikeloni nang kumat mengine. Atik turune ngorok sisan. Iso ngikrok. Betah sampean ngeloni ngono. Ngikrok. Wis Dik turu nduk jaba aku. Lapo sih, Pak? Ngeloni awakmu padha karo ngeloni traktor ngene. Ngikrok ngono. Ya padha ae sih, Bu. Sampeyan ndek bojo ganteng, gagah, duwite akeh, tapi gering-geringen. Ayo.
Diobat abitno ndak meneng. Bingung sampean iki urip ta mati sih wong iki. Mosok tak oncat-ancet kaya ngene kok. Gak ana sing ungkil-ungkil balas iki. Urip ta mati wong iki. Bingung sampean. Sampean guyu sing ungkil-ungkil mau ya. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Oh, moga-moga sehat. Nah, saiki sehat iku maknane bebas teko penyakit. Penyakit iku ana loro, ana penyakit zahir, ana penyakit batin. Ana penyakit jasmani, ana penyakit rohani. Penyakit zahir utawa penyakit jasmani itu semua jenis penyakit yang bisa dideteksi secara medis. Jantung, liver, paru-paru, ambeien, migrain. Penyakit zahir iku penyakit batin kabeh. Pokoknya apa iso diweruhi dokter iku penyakit zahir. Penyakit jasmani ya termasuk panunen, kadasen, kurapen, korengen, cantengen, rangen, kutilen, pelentingan, bubulen, udunen, gondongen, cureken. Sing en-en kuwi. Pegel, linu, encok, rematik, gulu kaku, terus angop gak iso balik. Iku penyakit zahir, penyakit jasmani. Lah nek penyakit rohani iku dokter gak weruh, ndak bisa dideteksi secara medis. Hasud, ujub, sum'ah, takabur, sombong, iri, drengki, pelit, gak rukun ambek tangga, barang iku penyakit rohani. Bu, lek penyakit zahir, penyakit jasmani iku tambanane gampang, soalnya sing penyakitan krasa. Sing penyakitan krasa lara, tangga-tanggane gak lapo-lapo, gak melu ngrasakno. Lah sing lara krasa, gak betah lara, gelem tamba, gampang warase. Ana wong ya udunen nang dawa sak terong. Sing udunen ya kemeng kok. Tayang. Udunmu. Kok iso udune sapa jarene? Contoh. Ngono ya dimasalahno. Masa ana udun sak terong ya. Ya sisan gawe contote gak kena dibantah. Engko lek aku nggih udun sak keres, udun sak juwet misale udun cilik, mesti lak ngono. Lah nek sak terong lah gak iso bantah sampean. Ngono lho. Gak ngerti ae. Iki sing udunen ya kemeng kok tiyang nah, tanggane yang guyang-guyu, gak melu ngrasakno lara, malah iso nggodha kok, Mbak. Kok tambah dawa ngono, Mbak? Ya kapan-kapan lek ngondoh kabarono, Mbak. Tak rewangi ngondoh ngono. Seje karo penyakit batin, penyakit rohani ku aneh. Sing penyakiten gak krasa lara, sing kemeng tangga-tanggane ku penyakit rohani. Contoh, nduk kene ana maling. Iki sing susah kira-kira malinge ta masyarakat. Masyarakat, padahal sing penyakiten niku malinge. Lho, maling iku penyakiten lho, maling iku gak waras lho. Maling iku ya, umpama dekne duwe barang dicolong wong, dekne gelon apa mboten? Mangkel napa mboten? Nah, sing iso jawab berarti ya lho, mau meneng jarene gak jawab. Jawab dilokno maling. Lho, maling iku umpama dekne duwe barang nang dicolong wong, mesti gelo. Lho ngono dekne kok mentolo nyolong barange wong, berarti lah gak waras iku. Penyakiten. Ngono lho. Bu. Sampan nek dirasani wong, mangkel napa mboten? Gelo napa mboten? Nah, sampean ya tau ngrasani wong. Ah, berarti gak waras. Berarti sampean iki ya gak waras, ya Allah. Emane ayu-ayu do gendeng iki. Lah iya, iku penyakitan lho, Bu. Penyakit batin ini jauh lebih berbahaya daripada penyakit zahir. Penyakit zahir, penyakit jasmani sak parah-parahe akibate mati ngono ae. Nggih mboten? Tapi lek penyakit batin, penyakit rohani,
kuwi akibate sampai mlebu neraka. Wong disiksa nang neraka iku gara-gara penyakit rohani, gara-gara penyakit batin. Meniti teno napa? Wong sing dicep-cepno ndok neraka digapuki disiksa iku mergo sombong, mergo hasud, mergo penyakit-penyakit batin. Gak ana wong disiksa nang neraka dilebokno neraka gara-gara penyakit jasmani ku gak ana. Mbak, lapo mbak sampean kok mlebu neraka? Gara-gara biyen aku panuwun, gak ana. Iki ya lapo selintah-selinti golek apa sampean? Ngelak gak yo wis wong aku disuguhi sakmene ae gak tak ombe kok. Sampeyan ya lapo ning kono iki lho lapo gak nyambut gawe gak apa-apa kok. Atik gayahe ngelak barang. Aku lho sing ngomong ket mau lho sampai saiki gorong tak ombe. Sakjane yo kepingin tapi izin. Ngono. Lho sampean iku gak ceramah, gak pidato, gak lapo-lapo atik ngombang-ngombe. Ancene gak duwe izin kok. Halo? Ya Allah, waktune sampai katentek gara-gara diganggu karo makhluk-makhluk ndung nguriku iki lho. Bu. Wes. Lah saiki penyakit iku sebabnya telu. Pertama ana penyakit sebab keturunan, arane genetik. Kedua penyakit sebab panganan, arane alergi. Ketiga penyakit sebab pikiran. Penyakit sebab turunan niku cuma 10%. Gak usah wedi nemen-nemen, kate besanan gak sida. Lapo? Calon besan niku kencing manis. Mesti anake lah kencing kecut. Enggak, itu cuma 10%. Ana wong misalnya duwe penyakit turunan ya, anake 10, paling sing ketularan ya mek 1 loro, sing 8 enggak. Ngono lho Bu. Makane lek ana wong duwe penyakit keturunan, ojo dijauhi apa maneh dikucilkan. Dosa sampean. Bayangno umpama sing duwe penyakit keturunan iku sampean ta keluarga sampean. Terus dijauhi masyarakat, dikucilkan sama masyarakat. Ya apa perasaan sampean? Ngono lho. Kemungkinan nurun cuma 10%. Wes. Nek penyakit sebab panganan iku mek 15% lho, minggat kabeh arek cili-cili to. Ngono iku carane ngusir ya ngono iku. Halo? Mulane sampean yo aja atik wedi nemen-nemen lorong ngene dikongkon tarak, gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngene. Biasane lak ngoten sih. Sampean iki kena kolesterol, aja mangan apa? Gorengan, kacang. Sampean iki asam aurat. Ngono, asline gak apa-apa Bu, sampean mangan urang kacang mangano, sing penting aja akeh-akeh. Pokoke halalan thayyiban, halal apik, terus aja akeh-akeh. Lek akeh-akeh gak oleh. Aja kok wong lara, wong sehat lho gak oleh kakean. Ngono lho, sing garano tambah nemen penyakit iku mergo kakean. Aku usahaken ana wis lara dikokon tarak, pengen mangan ngene gak oleh, pengen mangan ngene gak oleh, tambah sedih, tambah cepet mati. Ngono, gak apa-apa pangano, sing penting siji aja akeh-akeh. Loro, lek mari mangan gak usah priksa, wis. Konangan kok lek priksa. Nomor 3, penyakit sebab pikiran niku 75%. Dadi akeh wong gering-geringen niku Bu, gak mergo turunan, gak mergo panganan, tapi mergo pikiran, kakean pikiran. Mulane aku gak tau weruh ana wong gendeng nang watuk, pilek iki gak tau weruh. Wong gendeng itu gak tau mikir, mulane sehat-sehat, kodanan ya menter, kepanasan menter, dirubung laler lho gak lapo-lapo. Winginane corona, covid, gak karo-karuan iki kok wong gendeng aman. Sitoke gak ana sing kena covid. Sehat, mulane sampean nek pengen sehat gendengo. Bu, wong lanang ambek wong wedok umume luwih cepet mati wong lanang. Mulane jumlah duda karo rondo luwih akeh. Sing lanang wis do mati. Bapak-bapak, sampean ki siap-siap rada gampang mati, Pak ya. Lapo kok ngono? Soale wong lanang kakean pikiran. Wong lanang iku seneng mikir, gak patek seneng ngomong. Lah nek wong wedok lak seneng ngomong, gak patek seneng mikir. Wong wedok ngomong, gak patek mikir. Ya ngono iku dadine. Lah nek wong lanang mikir gak patek ngomong. Wong lanang iku lali lek kakean pikiran iku nggarai penyakit. Lek kakean ngomong biasa gak apa-apa. Lho umpama kakean ngomong kok nggarai penyakit, penceramah-penceramah wis gering kabeh. Gak apa-apa kakean ngomong, nyatane sampean cerewet ya gak apa-apa kok. Tapi lek kakean pikiran nggarai penyakit, wong iku lek kakean pikiran terus susah. Lek wis susah, sarape kaku.
Lek wis sarape kaku, penyakit gampang mlebu. Terus meneng, terus mati. Mulane sampean lek ngaji ambek aku tak jak guyon. Ngene iki sarape cek kendor. Atine cek ayem. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Loh, tak jak seneng sampean. Nek atine ayem sarape kendo. Lek sarape kendo penyakit ilang kabeh. Uang nang petentengan nyaprut betutut cepet mati. Gak percaya ya wis aku ngomong ngelingno ngene iki. Bu. Bu. Mulane dokter iku lek kate nyontek uang ya gak langsung disuntik. Uange dinteni sarape kendo dhisik lagek disontek. Lek sarape gorong kendo gak kira disontek. Mangkane wonge dijak ngomong dhisik ora kok langsung cas dus enggak. Ditakoni, daleme pundi, Bu? Perkutut, Pak Dokter. Ambek diisik-isik bokonge ngono. Lho kan bokonge diisik-isik nganggo kapas iku sih. Perkutut sendi sih, Bu? Niku lho, kula takeran Klating. Sebelah masjid iku lho omah kula. Isik kaku iki, isik diisik-isik nyes-nyes adem ngono iku. Terus ditakoni maneh. Mpun nate mriki napa dereng, Bu? Nggih nembe niki dokter nggih, sik kaku, sik diisik-isik ae. Putrane pinten, Bu? 6, Pak Dokter. Lho, kok kathah? Nggih, cus ngono. Dokter apa ngecus sing ngenteni wonge? Soale wong iku nek ngguyu kaya sampean ngene iki, sarape kendo, lek sarap kendo bokonge empuk. Cublesane enak, cus. Obate mlebu rata dadi tamba. Lah nek wong gurung guyu sik nyaprut betutut atine susah, sarape kaku, bokonge atos, cublesane alot, kadang jarume sampai bengkong. Akhirnya dokter nganggo tangan loro kretek-kretek cetok ngono. Mentol tok gak waras. Lah wong iku sarape kendo tak kaku, tengerane nduk bokong cara dokter ngono. Mangkane titenono ta wong wedok lemu kapan guyu bokonge lak mobat mabit. Ya gak nyindir kok. Longgo iso mumbul-mumbul ngene kok. Salahmu lemu. Ya sembarang-barang dimploki ya. Numpak sepeda motor ya kocek kabeh. Ayo. Iki wonge teko kudunge kuning wonge. Wes ayo gak nyindir iki jenenge langsung ngilokno wek. Lapo dek nyindir-nyindir. Wes langsung tak lokno ngono ae. Aku gak seneng nyindir-nyindir. Apa karuan gak terima karuan cek dicelatu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane usaha muga-muga sehat kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iku nek susah kaya sing kipas-kipas iku. Ketara soalnya wajahe wajah penuh kreditan. Lho langsung diselehno kipase. Soalnya konangan lek akeh kreditane. Wong iku lek susah, isoe yo mek bagi-bagi kesusahan. Nggih mboten? Coba wong nek susah ketemu koncoe isine lamek sambat ae. Sing diceritakno lak kesusahane. Nggih napa mboten? Enten mboten wong sing senengane cerita susahe ngoten niku. Wonge ya teko. Heeh. Iya, saiki wonge ketoke gawe kudung coklat ketoke. Wong nek susah iku isoe ya bagi-bagi kesusahan. Lah nek bagi-bagi kesusahan iku berarti nyusahno wong liya. Sampeyan nek diceritani susahe wong, seneng napa mboten sampeyan? Ya gak blas. Semono uga wong lek sampeyan ceritani susahe sampeyan iku wonge ya gak seneng, berarti sampeyan nyusahno wong. Lah wong iku nek senengane nyusahno wong liya, alamat kate disusahno karo Gusti Allah. Titenono omonganku. Ana wong kok senengane nyusahno wong. Iku alamat wong iku kate disusahno terus uripe ambek Gusti Allah. Mulane sampeyan ojo seneng nyusahno wong liya. Atik seneng nyusahno wong liya, alamat sampeyan ya kate disusahno karo Gusti
Allah. Lah wong iku lek seneng bahagiakno wong liya, uripe ya kate digawe bahagia karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, kula sampean niki lek kepingin bahagia ya kudu usaha. Ojo meneng ae. Jangan berdiam diri. Wong bahagia sing gawe ya Gusti Allah. Masih aku meneng gak lapo-lapo, nek Gusti Allah gawe bahagia lak ya bahagia. Ngoten niku leres napa mboten? Ngoten niku bener napa salah? Salah. Sampeyan lek kepengin bahagia, ya kudu usaha. Yang ngene iki yang bantah wong desa. Apa desane? Perkutut. Desa manuk kene. Berkutut ya wes. Ya wes, ya wes. Kadang-kadang lak bantah ngene. Lah lapo sih kok katik dikongkon usaha? Gusti Allah gak iso ta gawe wong bahagia tanpa usaha. Lek pertanyaane ngono, ya nemen isoe. Gusti Allah iso gawe wong bahagia tanpa usaha. Wong Gusti Allah iku maha kuwasa. Gusti Allah iku maha segalanya. Apa ae Gusti Allah iso. Termasuk sampeyan yang tadinya benci sama saya misalnya langsung ngambil Gusti Allah seketika digawe jatuh cinta ambek aku. Iso ae Gusti Allah. Utawa sing asale sok weneng ambek aku seketika langsung mau wangkel soalnya cintanya enggak tak imbangi. Ngapunten. Iso Gusti Allah gawe wong bahagia tanpa usaha. Tapi sampean tetep dikongkon usaha. Lapo kok tetep dikongkon usaha? Bahagiae sampean niku cek dadi nikmat sempurna. Dadi usaha iku nyempurnakno kebahagiaan. Ngono lho Bu. Sampean tetep dikongkon usaha supaya bahagiane iku luweh nemen, supaya bahagiane iku luweh sempurna. Manusia itu punya watak, punya kecenderungan suka menikmati hasil karyanya sendiri. Sampeyan lho misale gak lapo-lapo terus moro-moro nampa hasil ngono ku gak patek nikmat Bu. Wis meneng moro-moro nampa hasil ngono ku gak patek nikmat. Luweh nikmat lek sampean usaha keras, petentengan, ngowoyo terus oleh hasil. Iku baru nikmat temen. Sampeyan gak lapo-lapo ana panganan moro kari ngemplok. Terus sampeyan pola usaha, golek duit, blonjo, oleh bumbu, terus masak petentengan gak karu-karuan, baru masakane mateng dadi panganan, baru sampean pangan. Iku jauh luweh nikmat, jauh luweh bahagia timbangane sampean meneng gak lapo-lapo moro kari ngemplok. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, aku paham karepe wong berkutut iku lak ngene sih, wis gak usah kerja. Moro-moro tangi turu nang isor bantal tumpukan dhuwit. Lah ngono sih. Umpama kelakon ngono temen, wis sampeyan aja atik nyawang wong sing lagi teko aja atik disawang, jarno. Jarno. Wis sapola-polahe kate ndongsong nandi cekeh. Sama nyawang aku. Iku yang ngono teko kari yang mlebu. Ngene iki sing arek ngaji gak konsentrasi. Terusno tak gak iki. Umpama kelakon temen, sampean gak adek kerja, meneng gak lapo-lapo, moro nduk ngisor bantal sampean tumpukan dhuwit. Temen gak enak ngene. Gak enak. Ayo saiki tak takoni, jawab. Kapan gak jawab, temen tak tinggal mulai. Sampean seneng ndi? Gak adek lapo-lapo,
moro langsung duwe anak ambek lapo-lapo dhisik lagek duwe anak seneng ndi? Yo seneng lapo-lapo dhisik wong sing enak ku lapo-lapoe. Lho sampean lho gak lapo-lapo moro duwe anak bingung sampean. Ya apa sih? Gak lapo-lapo kok moro langsung duwe anak, gak enak ngono iku. Sing enak yo lapo-lapo dhisik, terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Dibolan-baleni ngono, ambek petentengan. Perengkosan yo lapo-lapo. Terus lapo-lapo maneh. Terus lapo-lapo maneh baru duwe anak. Ya sampai kemeringet kok. Loh, aku lho misalnya ya. Wis gak lapo-lapo tutuk kene, moro langsung dikei duwe, dikei berkat kongkon mulih. Ngisin aku gak enak. Makanya aku yo ceramah dhisik. Ya kemeringet dhisik, petentengan dhisik baru oleh kok iso duwe lho. Oleh berkat. Iki tentara ya kate lapo sampean niku. Lha kok iso seneng minyak nggone wong wedok-wedok lho. Astagfirullahalazim. Sembuh. Aku paling gak iso ngaji ngene iki. Bu. Wis nyenentuk aku ae. Pokoke aku diluk ae. Pakaian gangguan. Lapo-lapo iku enak. Wong pinter iku seneng proses. Lek wong bodoh iku gak patek seneng proses. Seneng moro nrimo hasil. Iku wong bodoh. Wong pinter iku seneng menikmati proses. Lha iso balik maneh. Astagfirullahalazim. Aja adek caper kok. Wis mari ngono nambali omane. Temen tak antem salon temen. Lah lapo dekne merono terus balik maneh kok lho lapo? Ya coba pikirin. Gak tutuk aku mikir. Dilanjut mboten niki ngajine. Nek dilanjut yo nyawang aku ganti wong blangkonan. Astagfirullahaladzim. Lho lah ya temen. Mari ngene engko ganti sapa maneh? Sembuh, mbuh. Aku saiki yo ngaji ana wong selintas selinding ngono. Pun. Ya Allah. Wong iku lek pinter seneng menikmati proses. Tapi lek wong goblok gak seneng proses, senenge meruhi hasil. Makanya ana wong pinter ya ditawani ngene. Mbak, sampeyan gelem ta? Wis gak adek sekolah, gak adek kuliah, langsung oleh ijazah, langsung dadi sarjana. Lek wong pinter ya, "Moh, lapo? Enggak sekolah, gak kuliah kok langsung dadi sarjana." Gak cocok ngono iku. Emoh, iku wong pinter. Tapi nek wong goblok, "Mbak, sampean gelem ta? Gak adek sekolah, gak adek kuliah, langsung oleh ijazah dadi sarjana." Guyu ngono ku seneng. Entek piro? Entek piro? Ngono. Sampean gelem ah dadi pegawai negeri, wis salah, wis gak adek tes, gak adek lapo, moro klebu, moro keterima sampean. Ngono ku nek wong goblok ya seneng. Piro-piro, entek piro, ngono. Tapi nek wong pinter, "Moh, aku gak melu tes terus ya apa engko dadine." Ngono. Lah wis. Kabeh wong pengen bahagia. Sopo sing pengen susah? Sopo sing pengen lara? Gak ono. Wong Allah dhewe lek pesen la takhaf wala tahzan. Urip iku aja wedi. Urip iku aja susah. Susah iku lara,
ngusungi kursi. Wis tak laceke. Wis wonge gak ngurus wonge. Mari ngono kok lak balik maneh. Lanjut. Susah iku dosa. Wong niku nek uripe susah, biasane engko matine ya tepak susah. Wong iku nek uripe bahagia, biasane matine ya pas bahagia. Makane ana wong mati niku ketok ayem, ketok tambah ayu, bersih, nah mengsem. Mergo bahagia, wis ketok nikmat swarga. Ana wong mati niku nang ketok susah, nyaprut, metot-metot. Modele kaya gak patek setuju dipateni. Ya ngono ku sing uripe kulino susah. Annasu yamutuna ala ma'asyu. Wong iku meneh matine tergantung kebiasaane ketika urip. Lek uripe biasa bahagia, matine yang pas bahagia. Alamat bahagia sak teruse sampai tutuk swarga. Wong niku nek uripe kulino susah, alamat matine yang mati susah. Lah nek matine susah, ya terus susah sak lawase sampai akhirat, sampai tutuk neraka. Naudzubillah min. Makane urip ayo digawe seneng. Aku seneng karo lagune arek-arek iki lho. Buat apa susah, buat apa susah itu. Nah, cocok lagu iki. Kayak apa sih susah? Urip sepisan disusah-susahno. Di sini, di sana. Cocok di sini ku berarti di dunia. Senang berarti fid dunya hasanah. Di sana iku di akhirat. Senang berarti wafil akhirati hasanah. Di mana-mana donya akhirat la ilaha illallah Muhammadur. Lho, api saya sampean mari nyanyi iki mati swarga sampean. Lho sampean mari la ilaha illallah swarga. Lah nek mau tralalalalalalala ayo. Mati apa ngono iku? Makane kula sampean dikongkon ngaji ku cek ngerti, cek paham. Wong urip iku ana sing ngerti, ana sing gak ngerti. Ana sing paham, ana sing gak paham. Hubungan karo Gusti Allah yang ngono. Ana sing pinter, ana sing oon. Wong urip kaya arek sekolah lho. Arek sekolah iku ana sing pinter, ana arek sekolah sing oon. Ya jamaah pengajian iki yo ngono. Ana sing pinter, ana sing oon. Ana sing pinter diomongi sepisan langsung paham, nyantol, siap ngamalno. Ana sing mek plonga-plonga. Wit mau. Ana ki wong guyu kok. Mulane sampeyan lek kate ngaji lak dikongkon donga, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, kula nyuwun ditambahi ilmu cek sempurna ibadah kula. Ya Allah, kula nyuwun diparingi faham cek iso menikmati ibadah. Ngono lho, Bu. Pinter karo goblok yo gak padha. Arek sekolah iku lek pinter seneng. Lah arek sekolah iku nek goblok susah ngono. Tonton ta? Arek kapan pinter? Sekolah iku berangkat teko omah seneng. Tutuk sekolahan seneng. Krungu ana bel masuk seneng. Gurune teko seneng. Mlebu kelas diwulang seneng. Sampai mulih ya tetep seneng. Anjane arek pinter. Lah nek arek goblok susah. Kate berangkat sekolah yo ndok omah wis susah. Berangkat yo susah, tutuk sekolahan yo susah, krungu ana bel masuk yo susah, gurune teko yo susah, mlebu kelas diulang yo susah, sampai mulih yo susah. Anjane arek goblok. Tapi nek arek pinter seneng ana bel masuk yo tet seneng, alhamdulillah wis masuk ngono. Gurune teko ya, lho Pak Guru rawuh. Kanca-kancane dijai kabeh, ayo masuk kelas, masuk kelas. Ngono diulang ya seneng anjane arek pinter. Seje karo arek goblok. Krungono bel masuk ya. Tet. Ngono ku susah. Ya Allah, mlebu maneh.
Gurune teko ne susah. Wong iki lho kok teko terus. Sik weruh aku no wong gak tau gering ngene. Guru sitoki kapan lorone. Wong kok bendina mlebu ae. Ketoke nonton guyune kaya pengalaman. Sampai mulih yang susah anjane arek goblok. Bapak Ibu, aku takok dijawab. Arek cilik ambek wong tua niku umume luwe pinter ndi? Kok iso pinter arek cilik lho? Ket kapan arek cilik ambek wong tua pinter arek cilik? Ya pinter wong tua. Ilmune akeh wong tua, pengalamane ya akeh wong tua. Kok ana pinter arek cilik? Ya pinter wong tua. Makane lek ana arek cilik nang pinter, biasane lek diomong ngene, iki lho, arek cilik kok iso kaya wong tua, saking pintere. Ene wong tua nang goblok. Biasane lek diomong ngene, tuwek kaya arek cilik. Wonten apa mboten? Ana, iki pokoke kudunge kotak-kotak wonge. Rupane ungu-ungu ya apa ana kudunge. Iku tuwek kaya arek cilik. Saking oone. Bu. Mangkane arek cilik ambek wong tua iku lek lara gayahe gak padha. Arek cilik iku gak pinter. Lek wong tua wis pinter, arek cilik iku sik gak paham. Lek wong tua wis paham. Makane arek cilik lara digawa nang dokter disontekno, ngamuk-ngamuk. Iso doktere dipancali barang ambek nawangis gero-gero. Dokter jahat. Aku mau sontek. Tak antem degan ya. Temen tak antem degan. Mau dikai contoh malah dipersis-persisno. Lapo arek cilik disontekno kok ngamuk-ngamuk. Soalnya dene gak paham. Lek disontekno iku kate waras. Malah dokternya dipuancali, disaduki, anjene gak paham. Diperiksa loh, Dek, diperiksa ya, dadanya dibuka. Dokternya malah dikerawui. Soalnya dekne ndak ngerti, soalnya dekne gak paham. Seje karo wong tua. Lek wong tua ngerti, wong tua iku paham. Disontekno iku tandane kate sehat. Diperiksa tandane kate waras. Mulane wong tua kok lara digawa nang dokter disontekno gak kira ngamuk malah mapan sampai bokonge dicenteng-centengno nyenting-nyenting dhewe cek enak suntikane. Wis doktere ngomong nun sewu Bu nggih dipelorot sekedhik ngono ku nek melorot iso kambanen. Srewet jere dokter hop. Lho kesenengan tadekne disontek? Ya enggak. Mun disontek iku lara. Ngene gelem ngantri sawen-wen. Doktere gorong buka iku lho wis ngantri. Nggih mboten? Padahal trimo kate setor bokong disontek. Kate dicuplis lho gelem ngantri. Lah mari dicuplis ya lara. Ngono ku sik ngomong, "Matur suwun Pak Dokter." Sik ditambahi ngene, "Telas pinten." Mergo paham. Wong tuwa nek lara iku ngerti. Kate diperiksa ngono ku ya seneng. Nun sewu Bu nggih, dadane diperiksa ngono malah ngrewangi ngudari. Ngomene. Monggo Pak Dokter. Wong kancing 5 iso diudari kabeh. Padahal karepe dokter ya kon ngucul siji ngono ae. Jere dokter innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane sampean urip iki dikongkon paham, dikongkon pinter, aja dadi wong oon. Halo. Halo. Lah wis saiki kabeh wong yo pengen bahagia. Tapi banyak yang salah sangka. Kayak semua orang pengen kelihatan mulia tapi salah cara. Wong kutut kene. Hah? Lah iya tak cukup kutute tok. Kari nambahi ber ae lho. Maksudnya iki kutute miber. Wis tak rungokno. Gayahe wong berkutut kene iki.
Lek kepengin ketok mulya, kepengin ketok apik diceritakno apike. Dikuwandak-kandakno apike. Rumangsane nek apike diketok-ketokno, apike dikandak-kandakno ngono dadi apik. Kecelik ambean. Apik iku tetep apik kapan disimpen rapi, gak diketok-ketokno. Apik nang diketok-ketokno, apik nang dikandak-kandakno, gak sida. Apik. Apik iku tanduran. Rungono to? Apik iku bibit tanduran. Lah bibit tanduran sing apik iku sing dipendem. Nggih mboten? Bibit tanduran nek dipendem ae. Lha engko malah ketok apike. Iso tukul, iso gedhe, modot dawa, metu godhonge, metu kembange, metu pentile, metu buahe. Mergo dipendem. Bibit tanduran nek diketok-ketokno, bosok. Nggih mboten? Nggih ngono ya ana sing selfie kok iki selfie iki. Ambek anake iso. Kaya gelem to, Nduk. Ibumu caper ngono. Terus no tak gak iki. Bu. Apik iku bibit tanduran. Bibit tanduran sing apik iku sing dipendem, aja diketok-ketokno. Lek dipendem kok dadine apik, tumbuh, besar, keluar daunnya, bunganya, buahnya. Bibit tanduran nanti ketok-ketokno, bosok. Apikmu tetep apik kapan sampean pendem. Atik sampean ketok-ketokno dadi elek. Sampeyan lak duwe barang apik sebu sing nemplek nduk dodo iku. Apik, iku tetep apik lek sampeyan simpen dan terlindungi badan hukum disingkat BH. Coba sampeyan ketok-ketokno, pindah ndongone bathuk kiwa tengen. Ya dadi odon malian. Ya malah elek. Bu. Umpama ana tamu nang omah sampean. Terus tamune iku nyeritakno apik, sampean lagi patek seneng. Mau dijak ngobrol nang sing diceritakno apik-apike dhewe. Mbak, aku ki asline wong apik lho, Mbak. Sangkingane gak patek ketara. Wong-wong yancene gak eruh. Aku iku nek bengi salat tahajud paling titik 100 rakaat, Mbak. Cuma wong-wong iku gak weruh. Lah aku nek mari tahajud ngono gak meneng, Mbak, ngenteni subuh ngono ku wiridan. Muter tasbih aku angger bengi iki mrotolno tasbih 7, Mbak. Sama nak mau wangkel. Ya wis meneh cek awet tasmu cek gak protol, tak tukono rantai genekek gulumu kok ngono. Bu. Pokoke apik ku lek diketok-ketokno dadi elek. Ngapunten nggih. Kiai iku umume lah apik. Umume, kowe lek gak takai umume wong berkutut mesti bantah. Ya gak kabeh mesti lah ngono. Umume lah apik sih. Lho ngono ku ana wong nang kandha-kandhane awake kiai. Yo elek dikuwetok-ketokno. Kenalan misale. Mas, sampean daleme ndi? Bojonegoro. Jenenge sampean sapa? Solikin. Sampean omah ndi, Mas? Omahku Berkutut, Tekung. Jenenge sampean sapa? Kenalkan, nama saya Al Mukarrom Kiai Haji Dugel. Wong sing dijak kenalan yang muangkel, halah Dugel ngono ae po. Oh, adik Al Mukarrom barang. Gak sisan almarhum lah ngono. Wong pancene apik iku lek diketok-ketokno malah dadi. Makane aku pesen temen Bu, sampeyan tau apik kaya apa karo bojo. Wis aja atik sampean ketok-ketokno, aja atik sampean kandak-kandakno, wis aja atik sampean ngomong-ngomongno, wis menengo. Cek dirasakno karo bojo sampean. Samane lho gak usah kondo, gak usah ngomong, gak usah ngetok-ngetokno. Bojo sampean wis krasa nek sampean apik. Lho, temen ya. Soalnya kadang-kadang ono ya. Aku tak nerangno karo ngadeg soalnya bokongku gringgingen. Kadang-kadang ono wong wedok iku yo wakas. Nduk gone rumah tangga, nduk keluarga iku jasane yo akeh, yo masak, yo mbah-mbah, yo korah-korah, yo momong anak-anak, yo akeh penggaweane, tapi nek dikuwandak-kandakno ambek sing lanang. Karepe lho, sing lanang cek tambah sayang karepe. Kecelik ngono iku. Wong sing lanang nglungguh nang dhek selintas sendiri wariwi nduk karepe. Ngene iki apa-apa ya wong wedok kabeh. Wong lanang weruh apa ngene iki.
kabeh-kabeh ya wong wedok. Masih pakaian pating klumbruk wong lanang masa tau ngumpah. Ya wong wedok kabeh. Anak rewel masuk wong lanang tau ngopeni. Aku ngene iki wis ngalah, blonjo ya tak wet-wet padha ngekeki dhuwit ya kateng ngene. Aja sing enak. Rumangsane ngono ku sing lanang tambah sayang. Kecelik sampean jere sing lanang. Iya, Dik, iya, ngoceh terus. Ayo terus noleh mau ngoceh. Ini ra betah dadi bojoku karo wani nang ngomong. Iki wis ana sing daftar iki. Ngono. Atukan sampean ngomong ngene lho nang bojo iku. Pak, apa iya leh mau nyeluk? Ya. Sampean sing sabar ya duwe bojo aku. Aku gak iso mbantu sampean ya. Aku malah sering nyusahno sampean. Ya sampean sing sabar sepurane ya. Aku mbebani sampean tok. Aku gak iso mbantu sampean. Lho, ngono ku bojomu atine jeduk ngono. Ya gak Dik ya. Malah aku sing njaluk sepuro, aku durung iso mbungahno sampean, aku durung iso nyenengno sampean. Ya gak ya. Aku lho paling sampean niku payah duwe bojo aku. Ya enggak Dik ya payah sampean. Aku paling kerja sedina mek 8 jam mari ngono turu. Sampeyan kerja 24 jam non-stop, mulai terbit matahari sampai terbenam mataku. Oh, tambah sayang bojomu ngono iku. Paham? Ngono. Enggak kok senengane wong wedok malah ngetok-ngetokno apike. Tambah wong lanang malah gak seneng. Sama nang anak yo ngono, Bu. Sampeyan tau apik kaya apa nang anak. Gedhe kaya apa jasa sampeyan ning anak. Wis aja antik sampean kandak-kandakno. Anakmu lho wis ngrasakno. Ngono wong wedok kadang-kadang karepe yo anake iku cek nurut, anake iku cek gak wani nang wong tuwa. Nak, kon niku nuruta nang ibu. Kon niku aja wani-wani nang ibu. Ibu iku biyen meteng kon niku yo gak diluk lho, Nak. 9 wulan ponjol rumangsamu ibu nek meteng ngono ku nek gak lara ngono. Ya lara. Sik meteng nome larane gak karuan apa meneh wis gedhe mendeh-mendeh ngono kae. Iku gembel kon lho, Nak. Apa maneh ibu nglairno iku mah antarane urip karo mati, Nak. Nak gak karu-karuan kok aja wani-wani nang ibu. Jarene anak, Bu, ngono ku sing ngongkon ya sapa? Ya salahe sampeyan dhewe. Wong bapak enak-enak turu ya sampean gugah. Wis weruk neh bapak watake ngono ya sampean gugah. Ya sampean dieker-eker ambek bapak. Kaya tambah isin sampean. Halo. Lho, sing mburi iso tirose kongkon lapo-lapo jerene. Ya lapo-lapo tapi aja atik diketok-ketokno. Masa sampean nek lapo-lapo sampean pamer-pamerno. Halo? Lho, iku maksudnya wong kepingin apik tapi salah cara. Apik aja atik dikandak-kandakno. Lek dikandakno gak sida apik. Lah iki sik buru jare. Lah aku gawe jam rumangsamu gak ana gunane ngono ta. Wong kene iki gorong weruh, saiki hitungane per menit. Akeh wong sing kecelik tak sudono sampean. Pertama, thalabul ghina fi kasratil amwal walakinnal ghina fil qanaah. Rata-rata wong berkutut iku pengen dadi wong sugih. Nggih napa mboten? Ketara. Niki lho sing teko ndok kene lho kuwabe pengen sugih. Ketara. Nggih sangingane yo guyang-guyu padahal asline ngempet tok. Pengen sugih gak keturutan. Kabeh wong kepengin sugih. Cuma akeh sing salah paham. Dikira sugih iku lek donyane akeh duwite akeh. Mboten. Sugih iku nrimo. Sampeyan niku apan iso nrimo? Ya mulai saat iku sampeyan dadi wong sugih. Masya dhuwitmu titik, donyamu titik, tapi uripmu nrimo, sugih sampeyan. Masya dhuwite akeh, donyane akeh, tapi gak nrimo, rumangsa kurang ae. Melarat iku. Wong melarat iku sapa sih? Wong melarat iku sing apa-apa rumangsa kurang, iku melarat. Wong sugih iku sapa sih? Wong sugih iku sing apa-apa rumangsa cukup. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wong sing rumangsa cukup arane nrimo, Bu. Ati sampean niku kapan iso nrimo? Ya singgo sampean dadi wong sugih.
Masih duwe titik, donyane titik, tapi atine kan nrimo, gak ngrangsang, gak rumangsa kurang. Ya iku sejatine wong sugih. Ayem, bahagia. Masih duwite akeh donyane syarat-arat, nah rumangsa kurang, ngrangsang, ongso-ongso, melarat iku. Gak ana tentreme, gak ana bahagiane. Polahe petentengan gak karu-karuan sampai gak istirahat perkara kurang donyane. Nggih mboten? Ngomongi kok kita sampai no geng ngelipur sing melarat-melarat iku. Loh, rezekine Gusti Allah sing dikekno sampeyan niku sik titik, akehan sing gurung dikekno. Sing dikekno sampean niku sik contoh. Mulane Allah dawuh la in syakartum la azidannakum. Awakmu lek syukur tak kei rezeki kok cocok, tak terusno. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Awakmu lek kufur, tak kei rezeki kok gak cocok, gak seneng, ya wis stop prei, gak tak terusno. Bu, sampean gawekno jajan anak, nang anake sampean cocok, nek mangan telap jajan entek, mesti sampean gawekno meneh. Gusti Allah yang ngono, ngekei rezeki sampean, sampean suweneng cocok ngono, digaekno terus sampean, ditambahi terus sampai Gusti Allah. Sampean gawekno jajan anak, wis ngoyo lek gawe bareng dadi sampean kekno anake sampean gak cocok, gak seneng diorat-arit diguwaki. Gak kira sampean gaekno meneh. Oh sampean dikai rezeki karo Gusti Allah, adik sampean gak seneng, gak cocok, rumangsa kurang macem-macem. Prei, gak kira dikai meneh ambek Gusti Allah. Mulane sampean lek oleh rezeki ku aja atik nontok jumlahe. Wis tok pira-pira ya wis wong iki contoh. Contoh kan gak kudu akeh. Bakul genteng iki lho nawakno contone ya siji loro ngono ae. Mosok genteng 5 truk digawa kabeh. Sing dikekno sampean niku cuma contoh. Mulane sampean nek oleh rezeki nang seneng alhamdulillah. Nang ngomong cocok ya Allah, alhamdulillah. Engko dikeki terus sampai Gusti Allah. Ki rahasiane wong sing rezekine gak entek-entek. Bu. Lah sampean dikeki rezeki atik ngomong, "Lah kok ngene? Kok cuma sakmene?" Wis gak cocok, gak cocok. Prei. Aku takon, dijawab sing banter. Bu. Sampean oleh bojo sampean niku cocok napa mboten? Lah ngono bener. Lek wis cocok aja meneng. Ngomong, "Pak, cocok." Aku seneng, Pak. Cocok, mesti ditambahi terus sampean. Mergo cocok. Lah nek sampean kok ngene tambah lara kabeh. Pak sombot tiwas ngenteni suwe malah lara kabeh. Wis gak cocok, gak cocok. Prei gak kira dikeki sampean. Kok iso ditambahi apa ki lho? Ya apa ae. Astagfirullahaladzim pikirane. Ya apa ae. Lho sampean dikeki dhuwit ambek bojo sampean nang matur suwun Pak, alhamdulillah aku seneng matur suwun. Dikeki terus sampean wong lanang iki pengen ngingoni. Sembuh dirambak-rambakno godhong pring mbah apa ngono. Lah sampean dikeki dhuwit lho ngomong iki liyane ndi? Mosok iki bloncome sakmene ae. Mau wangkel wong lanang. Iku rahasiane wong lanang. Sampeyan kudu percaya, Bu. Soalnya aku wis suwe dadi wong lanang. Lah iya. Pokoknya sampean lek kepengin sugih nrimo. Makanya aku sering ngomong sugihe wong melarat iku mergo nrimo, melarate wong sugih iku mergo ngrangsang. Ana wong ketoke sugih tapi atine ngrangsang nang rumangsa kurang melarat wong iku asline. Ana wong sawangane melarat tapi atine nrimo, sugih wong iku sejatine. Ngono lho. Bu. Boleh jadi sampean niku luwih sugih timbangane wong sing tumpakane mobil mewah-mewah iku. Boleh jadi kok diamini. Lho, wong sing tumpakane mobil mewah iku nek atine rumangsa kurang, melarat iku. Kadang-kadang yang melarat temen wong iku rentalan. Nek gak ngono kreditan. Atukan sampeyan sepeda motor elek, tayang-tayang titik wae dhewe, gak utangan. Nggih mboten? Oh ya dikandani kok. Yes. Nomor loro, wis gak mari-mari kok. Lho sampean lek kepengin dadi wong sugih, atine sampeyan sing nrimo. Wis ta lah sugih iku sampeyan. Bu.
Urusan apa ae, aja atik rumangsa kurang ngene, kurang ngono, nggih. Rungokno ta? Panen yo diterima sakmono iku. Bagiane Gusti Allah sugih sampean. Bojo diterima. Iku jatahmu. Makanya kaya sampean ngene iki, oleh nyawang aku monggo wong aku ditekano nduk kowe iki gak dikongkon apa gak cuma dikon gawe rungon-rungon tok kok. Sampean kaya ngene iki ya oleh nyawang aku, oleh silahkan. Silahkan. Aku ditekokno rene iku gak cuma dirungokno tok. Boleh dipandangin juga kok. Boleh, tapi tolong sampean aja atik duwe perasaan aneh-aneh. Ya aku sih khawatir aja. Khawatir ada yang punya perasaan kayak gini misalnya, kok suami aku nggak seganteng Abah Anza sih? Lah ngono ku gak oleh. Gak oleh. No. Gak oleh. Soalnya apa? Pasmu iki ya karo bojomu, lepasku ya karo bojoku. Ngono. Kamu nggak boleh. Kok suami aku tidak seganteng Mbak Anda? Ya nggak boleh karena kamu juga tidak secantik istri aku. Ngono. Ngono loh. Halo? Paham toh? Ya wes, ngono soalnya ana sing bayangno ngene, ndahne senenge aku dadi bojone wong iku ngono. Gak oleh ngono iku. Saiki nomor loro. Ya. Thalabur rahata fi kasratil amwal walakin ar-raha fil iqtisad. Rata-rata wong iku kepengin uripe enteng, atine ayem. Nggih napa mboten? Sapa sing kepengin uripe abot? Gak ono, sawang maneh. Gak ono wong kepengin uripe abot iku gak ono. Kabeh kepengin uripe enteng, atine ayem. Lah rumangsane wong uripe enteng ati ayem iku nek akeh bisnisan, akeh usaha, duwe usaha ngono, duwe usaha ngene, duwe bisnis dokono, duwe bisnis dokono, samahe ombo, pekerjaane akeh. Salah. Salah. Urip iku lek kepengin enteng, kepengin ayem, uripa sedengan, uripa apa anane, aja ngoyo, aja angsa, aja neka. Wis apa anane ayem uripmu. Mahalakam ruun ya'rifu qadra nafsi. Wong iku gak bakal cilaka, gak bakal susah, gak bakal kabotan, apan ngerti dedeg pawakane, ngerti takerane, ngerti ukurane. Ana wong duwe sawah rong kedhok, apan panen oleh dhuwit 5 juta. Mbak ngene iki umpama duwe sawah 5 kedhok ya enteng urip. Rumangsane lek sawahe tambah akeh tambah amba uripe tambah enteng. Salah. Sawah tambah amba uripe tambah abot. Tonton wong sing sawahe amba men nanti garap dhewe. Tonton rupane ngantek kaya galengan ya perkara sawah. Nggih napa mboten? Ana ki wonge teko kok. Wonge lho kipas-kipas saiki. Ana wong duwe sapi telu didol bathine lho 9 juta. Cak, ngene iki umpama duwe sapi 10 ya enteng kak urip iki. Rumangsane lek sapine tambah akeh uripe tambah enteng. Kecelik. Tambah abot. Sapi 10 di rumah dhewe tonton gantengan sapine timbang wonge. Sampeyan lek kepingin enteng atine ayem, uripa sedengan. Bu, apa anane urip iku? Aja atik neka-neka, aja ngoyo-ngoyo, aja angsa-angsa. Mangane tak pesen sampean rungokno. Sampean lek iring-iring kemanten, sampean berangkat pengajian, nekani undangan, ten pundi ae, yo gawe yo klambi sing apik, sing pantes, tapi yo sedengan ae. Gak perlu tas nyele, sandal nyele, gak iso ayem sampean. Wong silian kabeh. Gak iso tenang, gak iso enteng, gak iso ayem. Tutuk nggon acara, liyane yo do guyang-guyu, sampean yo gak iso guyu.
meneng ambek ndingklu ae. Takoni kancae, "Lha apa sih, Mbak? Sampeyan kok ndingklu nah meneng ae?" "Lah ya apa wong tasih diinteni wonge kok." Lho ngono ku lho sampean ngoyo-ngoyo ngono ku lho sampean wedi kalah karo sapa? Sampean ya kate ngalahno sapa? Wong barang gak cetha kok sampean lakoni. Lapo sih adik sampean rewangi nyeleh-nyeleh ngono ku mundak sak pira. Ya malah gak iso tenang sampean. Pacarane kesuwen. Sing duwe tas wis ngenteni. Ngono kadang gelang ya nyeleh. Ngono dipamerno. Gak sumuk ya krimping, krimping. Mamerno gelange. Gak isin. Halo? Rungokno ta? Sampeyan lek kepengin enteng, uripe ayem, uripe sedengan. Duwe gawe, sedengan. Ya kaya iki lho. Pak Kusmanto, Bu Rukiyati, duwe gawe syukuran. Wis ngene iki, sedengan. Sedengan, enteng. Panggung ya cilik-cilik ae. Kembang ya aja kembang sing asli, larang. Wis kembang-kembangan. Sedengan, karpet ya wis kumel kabeh ngene iki. Templek-templekno ini sedengan wis. Cukup ngene iki lapo sih? Ngoyo-ngoyo ya kate lapo. Wis ngene iki wis sedengan, wis sedengan. Ya sedengan. Sampai tekan mburi iku lho, banere iku lho gak tutuk ngisor. Ya banere cuma separuh, ditaleni rafia. Ngisore dikai wis kain wis pokoke ireng-ireng ya wis kain apa ngono iku. Wis ngene iki wis sedengan wis, nang kate lapo. Ayo coba. Terus nekakno grup qasidah ya sing murah-murah ngene iki ae wis sedengan. Coba ngelek grup qasidah sing terkenal, enak, gek personile sik wayu-wayu nom-nom. Larang. Lah iki kan STW. Setengah tuwek wong seragame gorong lunas kok. Wis ngene ae sedengan. Sedengane gak trimo modon. Sing ngongkon munggah ya sapa? Lho, coba misalnya iki lho Bu Rukiyati nekakno grup qasidah sing kenamaan. Gek wis apa kenamaan terus enak, viral, papan atas, terus personile sik enom-enom nang wayu-wayu ngono. Ya larang. Lah nek trimo ngene iki kan ya gak trimo tak jongkrokno kok malahan kok. Kita lah diterima sedengan ngene iki. Ayo misalnya ngene iki sound sisteme sing horek. Larang. Lek ngene iki kan yo cempleng-cempleng titik gak apa-apa. Sampai kate tak gawe ngik. Ngok ngik ngono. Wis golek sing sedengan ngene ae. Enteng. Mangan yo kok cukup piringan wis ditelanik-telanik ngono iku lho. Sedengan. Coba lek prasmanan ngono iku abot. Makane kok coba tonton lah wis telaningan ngono ae. Ngono sedengan ngene iki, cocok. Apa? Halo. Rungokno. Pokoke lek sampean duwe gawe kepengin enteng, ayem, sedengan. Ukuranmu sak pira ngono ae lho. Sampeyan tak kandhani ya. Ana wong sugih duwe gawe ning gayane kaya wong melarat, ya ketok medhite. Ya dirasani wong sak desa. Lah iya, sugihne kaya ngono, slametan kok berkate gepeng. Mosok wadah terancangan sego mek 20-an. Ana mie kreting ya sak jomput. Adune ya Allah ngruwis-ngruwis rondeng. Lawone iku lho ndok poyo disigar dadi papat. Wong diperes gak netes. Paling wong iku untute diwadahi botol disedot maneh. Entelek wis metu digoreng meneh. Utawa sebalike ana wong gak duwe. Wong melarat iki lho. Duwe gawe gayane tiru wong sugih. Temen mari duwe gawe ya gering.
geden-gedenan berkate geden-gedenan undangane akeh Masya Allah berduwe gawe gering-gering enggak kena dijak omong ya apa mbak akeh tatamune tak tapuk lambemu sisan kok bangkrut gak karu-karuan pecah ndasku rasane ya salahe sapa sing ngongkon ngoyo-ngoyo paham mulane ceramah ngene iki gak oleh suwe-suwe sedengan ae wis tak lah rungokno Bu menengo aku ini paling gak seneng arek cilik durung apa-apa wis bengok-bengok sarung soalnya ngono iku misale tak ngongkon maju gak mungkin prestasi aku wis balak-balik mbuktekno arek sing bengak-bengok sarung tak kokon munggah temen ya plongo kaya ular keket lho ngene-ngene iki temen gak kira iso gak jamin makanya gak kira tak celuk timbangan sini wong lapo aku ngekei hadiah iku arek-arek sing prestasi cek kena digawe contoh arek liyane lha nek munggah trimo kayak apa arek ngono iku atek gak oleh ngono ancene yo ngono tenan peranaanmu wah aku niatku ngekei motivasi arek-arek cek semangat cek apik lho berarti arek-arek ngaji mek teko mek kepengin oleh duit kepengin oleh sarung aku juga seneng ya ngono iku lha apa malah gak kata bagi cek tak kena liyane sik akeh lha sampeyan nek kepengin sarung ya njaluk kono bapakmu wong aku yo dudu bapakmu weh ngono njaluk bapakmu lah apa enake njaluk sarung nang aku apamu loh arek ngene iki harus sekali waktu digarap model ngene Bu cek waras cek aku ngene iki ya dilokno wong lho sampean gak ero gayaku kok ya apa arek iku carane garape ya apa ana sing kudu dilus ana sing kudu digarap model ngene gak padha ya wis lho sampean durung salat asar ngono ngarang wis ayo saiki sarung ya sapa sing kepengin sarung sik tak gelekane sik lho ya gak wani ya iku gak apa-apa iku ngadeg aku njaluk mike Mbak ana mike ta Mas operator Mas petan Mas njaluk mik Mas satu Mas njaluk mik Mas mik wis dikukuti ta la haula wala quwata illa billahil aliyil azim mik wis dikukuti ambek anune ancane acara nek sedengan yo ngene iki sampe mik dikukuti wisan ya Allah wireless gak duwe ta Mas wireless gak duwe ta ya wis anjane sedengan saken lho ngadeg wis suwi lho ayo maneh satu lagi bentar ya sampeyan Dek ayo kamu naik anak kecil naik anak kecil naik ayo Mas minta tolong Mas kasihkan Mbak ayo kasihkan Ibu dulu Bu maju Bu hati-hati Nduk kamu sini Nduk kamu sini ayo Bu salam dulu ke jamaah Bu duduk dulu nak duduk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh namanya sinten Ibu perkenalkan nama saya Ibu Wiwin Bu Wiwin dalamnya saking Jatilangkir Pak Jatilangkir Jatilangkir itu Kecamatan Tikung juga iya sebelah selatannya iya Ibu kok ngacung pertama pengen dipanggil enggak alhamdulillah sakit ada di depan Pak Kiai alhamdulillah ngalah barokah majelis ilmu hari ini bisa berada di depanku aja udah seneng
Nggih, saestu. Saestu bener, Alhamdulillah, berarti nggih. udah lama ya pengen deket sama aku. Nggih, leres. Emang baru pertama kali ini datang di pengajian saya? Nggih. Loh, terus kemarin-kemarin kemana? Ningali di YouTube atau live di streaming di Oh TV gitu, itu juga, ya. padahal aku sering loh di daerah Tigong sini, sering Iya, banget. iya. Emang gak diizini sama suaminya kalau pergi-pergi? Alhamdulillah atas bantuan teman bisa nyampe sini di depan Pak Anwar Zahid. Walah. Alhamdulillah. Biasanya nggak diizini sama suaminya? Ya diizini, alhamdulillah ikut majelis ilmu terus. Alhamdulillah. Di dosen atau di Cop, nggih. Alhamdulillah. Maaf ya kalau ngaji bareng sama saya sering diajak canda sama saya. Barakallah, saya senang Amin. sekali. Alhamdulillah. Aku cuman kasih hiburan aja kok. Iya, Syukur-syukur betul. ada Betul tambahan. sekali, relaksasi. Iyalah. Ngilang mau mikir utang, mikir Ah, cicilan, bener. mikir sembarang. Pak, Mangkane sampean gak iso lemu iku perkara kakan utang. Sehingga tak tunjuk pertama biar lupa hutangnya. Insyaallah nggih, Mbak Wiwin, relaksasi, ngaji sambil relaksasi. Betul sekali. Ngilangin Setuju. kreditan, ngilangin utang, masyaallah. Terus pertama kali ikut ngaji bareng sama aku gimana kesannya? Ya nggak pertama kali, cuma ya sering sekali ngikuti ceramah jenengan, tausiah jenengan. Alhamdulillah bisa juga apa ya, dapat guyonan juga, tapi ilmunya bisa alhamdulillah dapat hikmah, dapat ilmu banyak. Pecangannya itu poinnya itu ada. Masya Nggak hanya Allah. sekedar lelucon guyonan saja, tapi tetap ada poin penting yang Ngerayu. diambil. Loh, leres saya itu leres Pak Yai. Ini kalau memang Alhamdulillah. jamaah yang serius ya kayak gini, artinya di balik guyonan saya, Betul. ibu ini bisa memetik hikmahnya. Oh ternyata guyonannya Abah itu arahnya ke sini ya, arahnya ke sini. Bener juga sih. Emang sepintas kayaknya cengengesan, sepintas kayaknya cengengesan. Tapi setelah dicerna, iya juga ya kan. Betul. Emang aku pengennya kayak gitu. Jadi aku sering ngangkat realita kehidupan sosial yang sering kita alami, kehidupan sosial bermasyarakat. Itu yang kelihatannya sepele tapi justru itu penting banget menurut saya. Ibadah-ibadah mahdoh sering terganggu dengan hal-hal seperti itu. Kayaknya saya mohon maaf kalau saya ngajinya cuma kayak gini. Nggak apa-apa, banyak sekali ilmu yang saya dapat Ya hari ini. makasih Ibu. Barokah pentunganipun. Ibu tadi apa, Yai? dengerin kosidahnya ini tadi. Datangnya agak terlambat, jemput anak sekolah dulu sampai ketiduran ini tadi. Oh, jadi datangnya agak terlambat. Iya. Nggak sempet dengerin berarti? Enggak. Alhamdulillah telinganya Ibu aman berarti. Emang kenapa Pak Yai Hah? tadi kosidahnya Ya kenapa? udah pokoknya kalau nggak denger ya udah nggak apa-apa udah. Ibunya juga cantik-cantik gitu kok. Iya Pak Yai. cantik-cantik ya. Cantik kalau dilihat dari planet Mars gitu. Sama sih, saya datang juga mereka udah selesai. Bahkan begitu saya datang mereka turun, saya naik panggung mereka naik lagi. Hanya sekedar pengen meceng. Biar ada apa ya di YouTube-nya itu ada gambarnya mereka. Itu aja, cuma nggak kepengen apa-apa. Saya juga nggak nyuruh mereka nyanyi karena aku masih meragukan. Nah, nanti insya Allah lain kali kalau ketemu sama Al Hidayah. Ibu suka nggak lagu-lagu sholawat, lagu-lagu qasidah? Alhamdulillah suka sekali. Saya kebetulan di rumah juga aktivitasnya jahit sama dengerin murotal. Oh dengerin gitu, sholawat, dengerin jahit. YouTube buka. Top, eh, nggih, apa, matur pengajian suwun. gitu. Saya ada kenang-kenangan Ibu. Tahu nggak sarungnya Abah? Sarungnya cap apa? Mangga. Cap mangga. Oke, kasih kenang-kenangan sarung cap mangga. Bikin kata-kata yang unik Ibu. Sarung mangga, kirim salam ke suaminya nanti. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga akan manfaat kenang-kenangan dari Abah Anza untuk maka- beribadah. Semoga diberikan istiqomah ala barokah. Makasih. Pengajiannya Abah Anza. Top, matur suwun Ibu. Abah, Dalam. sama mau minta ngala barokah air yang sisanya Abah Yai untuk anak saya dan saya juga. Enggak, tujuannya bukan apa-apa. Setiap saya ikut pengajian cuma itu yang saya ingin dapatkan apa? Setidaknya saya bukan kiai, saya bukan ulama, saya bukan ibu nyai, tapi pengen apa ya? Barokah ilmunya jenengan. Setiap kata-kata, setiap apa yang saya lakukan selalu dibimbing Allah untuk ada kandungan ibadahnya, untuk mengajak teman ataupun orang sekitar itu selalu berbuat baik. Itu saja. Nggih, Pak mohon Yai. nih kasihkan ini Ibu. Nggih, sudah. Saos tak sowok pisan. Bismillah. Alhamdulillah barakallah. Matur suwun, Sembah nyuwun nggih. Pak Yai. Mugi Nggih. bina dengan sehat berwaras. Amin, amin, semangat amin. Matur manfaat. suwun. Nggih. Nggih, ini Assalamualaikum sekarang salam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Adik, berdiri Adik, berdiri. Ayo salam dulu Adik. Ya Allah sampai basah. Ya apa yang salah minta maaf ya tak suruh duduk di sini sampai basah, Dek. Coba hadap sini, hadap sini. Hadap sini. Nah, sampai basah. Ini kalau yang nggak tahu dikira kamu ngompol sayang. Ayo
Salam dulu, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, adik namanya siapa? Adiba Syifa Sabilillah. Panggilannya? Salsa. Adiba Syifa Sabilillah, panggilannya Salsa. Salsa apa Salwa? Salsa. Salsa. Sekolahnya kelas berapa Salsa? 4. Kelas 4 SD apa MI? SD. SD. Nanti Salsa kalau udah lulus SD pengen mondok apa enggak? Mondok. Bener. Mondoknya di Jawa Timur apa pengen di Jawa Tengah? Nggak tahu. Nggak tahu. Yang penting mondok ya. Udah pernah ngomong sama ibunya? Sudah. Gimana? Pengen mondok. Pengen mondok, terus ibunya jawabnya gimana? Terserah. Hah? Terserah. Kesenengan? Terserah. Oh terserah. Terserah. Ya udah. Cita-citanya pengen jadi apa Salsa? Polwan. Hah? Polwan. Oh pengen jadi polwan. Bener untuk membasmi penjahat-penjahat yang di sana itu. Salsa pinter. Salsa datang ke sini sama siapa? Rombongan. Rombongan naik apa Salsa? Tayo. Bayar nggak Salsa? Nggih. Bayar. Satu orang bayar berapa? 10 apa maksudnya? 10.000. Oh 10.000 ya udah Salsa tak kasih gantinya bayar tayo tadi. Berapa? 25 orang terus disuruh bayari saya semua. Enak ya ndak lah ya Salsa aja yang tak bayari ya Salsa ya. Kamu sama siapa? Sama siapa? Sama ibu apa sama siapa? Bunda. Sama bunda. Bundanya yang mana? Oh, yang pakai jilbab kuning itu. Oh, yang langsing itu bundamu. Oh, itu. Salsa anak keberapa? 4. Keempat. Ngono ya manaan tiba Saudara jumlahnya berapa bersaudara Salsa? 4. 4 juga. Oh, yang tengah kembar. Salsa yang keempat ya nak ya. Nah, pinter nanti kamu jadi polisi, jadi polwan, sekolah yang rajin, ngaji yang pinter. Sudah ngomong sama bundanya mau mondok. Nanti kalau nggak diizini, bilang sama abah. Nah, mondok neng Abah Anza. Ngerti karena bundamu kalau di Abah Anza kan gratis. Soalnya bundamu pengen ngirit biaya. Ya udah Salsa mau apa? Sholawatan apa mau ceramah apa mau apa nak? Sholawatan bisa? Hah? Kunut. Kunut? Doa kunut? Nah coba apal enggak? Padahal ibu gak tahu kunut loh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi ma tawallait wa barik li fi ma a'tait wa kini bi rahmatika syarra ma qadait fa inna taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dah Salsa kalau waktu subuh selalu ikut sholat subuh? Jarang. Bangunnya jam berapa nak? Jam 5 atau jam 4? Hah? Setengah 5 atau jam 4? Lah ya kan setengah 5 kan masih ada waktunya sholat subuh. Kenapa kok nggak sholat subuh? Loh kan? Oh kalau sholat harus bareng sama bunda. Lah iya kalau ketinggalan ya sholat sendiri Salsa ya. Jangan ditinggalkan sholatnya, nggih sayang nggih. Ya udah, nih mau sarung ndak? Dikasihkan siapa nanti sarungnya? Apa? Oh kasihkan abahnya. Sini. Sarung mangga. Ayo gini sarungnya. Bisa enggak kata-kata? Ayo Salsa. Ayo harus bisa lah. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa aja? Enggak sarung mangga, enggak bahaya ta? Bahaya. Terus lagi sekarang yang lucu kata-katanya sarung mangga. Ayo. Bisa enggak? Ayo Salsa cepet. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya dimakan. Nanti suruh makan ibumu ya, bundamu. Nih tak kasih. Pinter ya. Udah enggak, sampai nih lo dereng sholat asar. Puntennya sing kathah Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marfu'an. Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziram min ahli. Amma ba'du. Sa'adatul muhtaramin, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, sedaya tamu undangan ingkang kita hormati, kita taklimi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, sedaya ingkang kita hormati, sahibil hajah Bapak Kusmanto sekalian, Ibu Rukiyati dan keluarga yang berbahagia, grup Qasidah Al Hidayah yang tadi sudah turun panggung terus naik lagi karena mereka pengen deket sama aku, karena ndak gampang loh bisa sepanggung sama Abah Hanza itu, sampai ada yang nyunyuk-nyunyuk kayak gini. Ibu-ibu, bapak-bapak, sedaya jamaah, hari ini kita bersilaturahim, berzikir, berdoa, bersolawat, bertolabil ilmi, ngaji dalam rangka syukuran keluarga dari Pak Kusmanto sekalian Ibu Rukiyati. Nyuwun ikhlase panjenengan sedaya maca suratul Fatihah kangge keluarganipun Pak Kusmanto lan Ibu Rukiyati khususe. Ugi kita niat ndonga kangge keluarga kita sedaya, muga-muga pinaringan maslahah, manfaah, barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Muga-muga putra-putrine sholih sholihah, muga-muga uripe barokah. Pentingnya bahagia sampai setiap azan dikumandangkan niku ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah niku maknane ayo bahagia, ojo nganti urip iki susah. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Ten mriki nek adzan nggih tasik ndamel hayya 'alal falah napa diganti liyane? Oh tasik nggih. Ya wis, heeh. BE diganti perkara apa-apa regane larang. Wong dijak bahagia tapi uripe susah, sembarang barang larang, wis diganti ae aja hayya 'alal falah, hayya 'alas susah. Tetep nggih hayya 'alal falah nggih. Nah, artine kula sampean dijak bahagia. Kula sampean urip niki digengken bahagia. Aja nganti susah. Susah niku lara. Mulane akeh wong lara-laron sebab atine
Moh gak nyaut. Akeh wong lara-laron sebab atine susah. Akeh wong awet sehat, akeh wong dawa umure mergo atine bahagia. Lapo sih kula sampeyan kok kudu bahagia? Para rawuh, ayo eling dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Saapi-apike menungso iku sing uripe manfaati kanggo wong akeh. Sebaik-baik manusia adalah yang bisa memberi manfaat kepada banyak orang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu bukannya dengerin kata-kata aku, malah masih pelirak-pelirik nontok sing ngusung-ngusung panganan. Pokoknya lek sampeyan sek gorong konsentrasi, aku gak iso ngaji. Bu, aku tuh orangnya pencemburu berat, Ibu. Kalau kamu berpaling dari aku, cintaku bisa berubah jadi kebencian. Pun siap ngaji napa dereng? Lek pun siap, semuanya konsentrasi ke aku. Kalau nggak mau tak tinggal pergi. Api-apike wong iku sing manfaati nang wong akeh. Sebaik-baik orang itu yang bisa berbagi manfaat. Berbagi manfaat, memberi manfaat kepada banyak orang, itu artinya nyenengno wong akeh, membahagiakan banyak orang, berbagi kebahagiaan. Ibu-ibu, bapak-bapak, yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang yang bahagia. Kalau dia sendiri nggak bahagia, gak mungkin bisa berbagi bahagia kepada orang lain. Betul? Sing iso bagi-bagi kebahagiaan nang wong liya iku ya cuma wong sing uripe bahagia. Lah nek uripe dhewe ae lho gak bahagia, ya gak mungkin iso bagi-bagi bahagia nang wong liya. Padha karo ngene, hanya orang-orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Betul? Sing iso andum duit iku ya mau wong sing duwe duit. Gak mungkin iso andum duit nek wonge gak duwe duit. Kaya sing nang ngarepku iki. Iki kan potongan gak gablek duit. Gak mungkin nek sampeyan iso bagi-bagi duit. Wong sampean dhewe gak duwe duit. Lah nek kaya Pak Kusmanto ngono ku mungkin iso bagi-bagi duit soalnya duwe. Cuma wong bahagia sing iso bagi-bagi bahagia. Lah nek awake dhewe gak bahagia, ya gak iso bagi-bagi bahagia nang wong liya.